dadilan patimu. Jendi petang prang onggo pompa mojar metu karo suwiyung padha mayu dan jangkitan mangilo ilo kemaman patingkan eman itirnya mengelor olor belis titis pating pang ringgis setane wis kadang dalan ana wahyu nibo ana dewa ngelan ana wong tuwa ngenteni simpah urip bali padha kaya raja tarik-tarik aku kaya kalangan oleh
iku ya kena seneng. Ning ora kena kebacut seneng. Wawane seneng tundune arep menangi susah. Lor kepiye wae. Kon bareng bangun kayangan iku kuduna syarat sarana jamus kalima sanda. Payung tunggul nagolan tumbak di kala welang. Kabar bae malah. Menginyong karo gareng karo kantongan nganggo sumpah libur. Tumraping marasi tresna sing padha nguyuri karo kabudayan. Angger awake dhewe sapa mani. Kuwi siji. Ning kudu eling karo kewajiban. Daramu kapan kepareng ramu ana papat kene kok. Kaya ngenteni nambane watu itu. Darah pun tadi Pak. Darah warga darah Janaka, darah kembar karo darah tresna darah padara kene. Sing sedurunge tekan kene malah mameh bae. Iki kabeh kenang fitnah. Arep bangun kayangan malah dianggap nyolong pusaka ngamarta indah. Apa kedongan? Dae. Pusaka ngamarta muncul. Ya. Cara pitemune pun ora ana barang ilang, anane ganti wujud. Ora ana barang ilang, ganti nggon, ganti sing nyekel. Ya kuwe mah. Nek kadule ora ngrumang sati, kok. Malah iki diarani nyolong jamu didol ora ganti bangun. Omonge sapa? Sing ngomong aja kuwi sapa? Ndrona sapa mani. Pancen siji dul loro sembuni wong loro kae pancen. Titik jempol. Senengane ngrana wong lagi tentrem kuwi mau. Kepengin ngoro-ngoro piye carane pada geger. Lah terus darahmu kok percaya apa ora? Belas ora percaya. Bojone Sindara Kresna Rapunangkan. Timbali nyoba ngene wae ngomong nak karo Rama. Sampeyan gudeg pola kaning pinara sastra. Mendawa kuwi mau ora percaya karo omongane dronan kuwi negara. Malah piyaine arep padara kene ngono enteni wae. Piyaine arep padara kene paring pakai karo Ramane. Panggonaturipun Kilan Carubawa. Kinaon rumas dados putra Mandayu. Awit putranipun Glasmar menika wonten tiga. Carubawa, Nala Garing Dalam Mitru. Najan pamuli Praja Ngamarta. Ngaturaken jasaripun pinabar menika menungso ingkang lugu boten nate ucap-ucap ingkang kula. Dadak praptanira nalika Ngamarta Prabu Kuntadewa. Gandeng asta nalika Prabu Prabu Sri Gandara. Miwa praptanipun Raden Werkudara. Satru bagus darah satru kembar kemanian Prabu Putri Papan. Samarang amoreng somo Sinobaya winangkuwi ngasapi Sinimpang dalanging kampu Pambukaning warono Salen saking liap layape ngaluyuk Kendo pecating sumpeno Somo sopeng rasa jati
ngagit bendara wing Ngamarta Punta dwinging mratana papan kene Kakang. Bendara Mindurwati yo gandeng asukan Kyai Prabu Puntadewa. Kakang Semar Kakang. Wah. Ojo kaget paraku bendaramu Werkudara. Kakang Semar aku bendaramu Arjuna. Kakang aku bendaramu Nakula. Iku Sadewa Kakang. Nggih. Rawuhipun ndika. Damel monggo keng raos kula. Bedanipun kados kejugrugan Wukir Sari, kados kaluberan segara Madundara. Ngaturaken kasugengan dhateng para bendara sekaliyan. Yaya Ndatampa Kyai, pangestune Puntadewa wae Tampanono. Pangestune Ratu Ndrawati Tampanono. Pangestune Werkudara Tampanono Kakang. Pangestune bendaramu Arjuna Tampanono. Pangestuku kuwi Tampanono yo Kakang. Pangestune Gusti Ragil Tampanono yo Kakang. Nggih, sampun kula tampi kula pundi wonten kunjung sehingga dadosaken Cahya Nur Cahya. Apa si Bawur wis matur opanane kalawan Kyai Semar sampun Den. Panjenengan menika malah saweg kecalan pusaka Jamus Krimasada. Payung tunggul naga mboten napa-napa. Tekad anggen kula bangun kayangan sanes kayangan papaning para dewa sanes. Kayangan kapribadhen kula tami jati dirine Semar. Muring ngadani Bratayuda bendak saged unggul para Pandhawa numpes murkanipun Anggara Murka nggih. Muring ilangake marang Anggara Murka sarate kudu kepiye? Angga sepisan. Pandhawa parikedak mituhu anggenipun manembak wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, Gusti Kang Maha Rahim, Maha Adil, Maha Wasesa, Maha Langgeng. Tan wonten zat kang menang sinembah yamung dhateng Gusti Kang Kawasa Jagat mriku mboten enten malih. Sakliyane niku ciptane Gusti Kang nyipta jagat. Lane mboten kenging tindak musyrik. Mangkono Kyai. Lan jero carane ngilangake Anggara Murka kanthi srana apa meneh. Pandhawa kudu jujur. Atine kudu sing suci, nindakno paugeran negara, undang-undang negara kudu dilakoni kanthi jujur. Lan seneng melu cangcut aliwanda njaga adeging nusa lan bangsa. Seneng tetulung marang sapa wae, ning nulung ora kena duwe pamrih. Tetulung ibarat kaya wong nandur, tandurane apik, tukulane mesti becik, tandurane elek, tukulane mesti ora bagus. Kaping gangsal kedak wani urip kanthi kekuatan diri pribadi. Aja seneng asma minangka guru. Seneng prihatin lan sapanunggalane. Dene kaping 6 temindak menika kedak kanthi susila, alusing budi pekerti, adat ketimuran, sopan santun uda negara. Niku ampun ngantos dipun dicalaken. Nggih, budaya sopan santun, budaya ngajini marang padhaning urip niku kangge srana ngicalaken dhateng cecongkrahan. Pungkasanipun Pandhawa niku uripe kudu percaya. Urip ana ngalam donya niku ora langgeng. Awagingsir gilir gumanti nyokro manggilingan. Urip saka sapa? Sawise urip arep apa? Sesuk baline marang sapa? Sangune apa? Cukup apa urung? Urip niku peparinge Gusti lantarane bapa lan ibu. Sampunipun lair saking garba, nindakno marang dharmane dewi-dewi yen panjenengan Nalendra kedak lampak kados jiwaning Nalendra. Yen panjenengan prajurit lambarane peceng dodol luntaking Kludira, uripe kanggo srana bumi kelahiran. Sampeyan wong tani nandura sing apik, sampeyan pedagang-dagang sing entuk bathi, ning aja gawe kujiwa marang kang tuku. Tindak napa dawuh Gusti, ninggalake apa larangane Gusti, uripe panjenengan slamet ning dunyane, ya slamet ning akhirate. Kyai samendhang tanana ingkang karempit, apa sing dadi sabdane Kyai Semar kanggo ngilangake marang murkane jagat tak rewangi tarak brata mesu budi banting raga ya Kyai. Kakang arep kakang marang rewangi priyatin jagat.
dadi sambang kabeh kaya iso dadi dewa Kyai. Mereka to Sang Bratasena salira mula dumung kodhek wong Simbaradada gereng-gereng yen ngendika yekti panenggah Pandhawa marang kakangku aku mewe dosa karo kowe maneh dosa ing ngados pundi Ndara yen aku mbukane karo Durna guru bapakku wah bareng rodet karo wetengmu ora wurung patine Semar aku kelangan. Nah sampean niku kok ora niteni karo Pendhita Durna. Pun pinten copi. Sing jenenge Durna niku senengane jlomprongke panjenengan. Eling boten. Nalikanipun panjenengan ngupati ngelmu Sangkan Parang. Sampean kon nyemplung wonten segara Winangkalbu. Sampean niku disupri pejaipun ngupati Kayugung susu ing angin. Pamrih napa digagelak dening kutha Rukmaka. Ya aku ya krasa aku ya rumangsa Kakang. Wah, nanging kula mangsane yen aku ra kudu marang gawe guru dianggep murid kang ora bekti marang guru Bawadana kala mangsane kundat-undat karo aku. Pun sampean luput kula ngapurani. Lah napa malih padha-padha menungso. Sedheng Gusti kang nyipta jagat nek ana menungso diluput banjur mertobat mawon ngapurani. Nek kula niki ra menungso lumrah. Nggih, pun ora ana menungso sing ora diluput. Ya ada gading yang tak retak. Dadi kabeh menungso tetep duwe keluputan. Mung nek panjenengan mertobat niscaya Gusti ngapurani, Den. Sampurna Semar. Ampurane. Raseksa guru rupa kang giri-giri kang nyolera Prabowo abang kaolanggara manguhing mungsuh amintola awan bejling prataka gelap belis lanak lagune Semar ora ngerti karo aku ning aku ngerti karo kowe, Mar. Kowe menungso bebundeling jagat. Kowe jimat sing bisa ngucap, Mar. Ketenger lisusmu degrut banget, Mar. Lah ngerti kan sapa? Ger aku jimat sing bisa ngucap. Weling apa ora duwe sedulur ning tanah Sabrang. Jenengane Togog jarene kakangmu. Iya, Togog kae kakangku. Nunggal bapa padha-padha putrane Sang Hyang Tunggal Anjur piye? Lah Togog kuwi dijaluki pinemu dening Sang Prabu Klimantaka. Reh ning negara Taman Pagebluk nyumpena bisa ilang pagebluke yen ditetulak dening Kaki Semar. Aku dikya tunggul yaksa supaya jumujuk ana papan kene mboyong karo kowe, Mas. Kowe tekan kono urip bareng karo Togog njaluk apa arep dituruti. Waton Kyai Semar kowe mau bisa ngruwat suketane negaraku, Mas. Apa arep krama meneh ning kono kek wong wedok ayu. Apa arep jaluk Mas Picis Raja Brana omahmu tak gawe gedhong magrong-magrong. Lawange ditetes Mas. Gendenge nganggo gendeng Pratala. Semar keliru. Kowe angger ngarani Semar wong duwe melok dhewe. Keliru. Siap atur. Bener apa sing dadi atur? Togog kae kakangku. Ya nunggal bapa padha-padha putrane Sang Hyang Tunggal. Nek kodrate Togog minangka dadi pamong ana darah Sabrang. Aku pamong darah Pandhawa. Wiwit jaman Brahmana bermaning
mari kenang Kanumayasa sakutra sakri sakutrem para sora jaman Pandhawa jaman Pandu aku kudu ngomong iki sing tek ngomong iki Darah Kesuma ora ana Semar ngomongi wong sambrang bisa ana bagiane dhewek-dhewek tapi mingi-mingi bondo ora pengin man ora nek aku kepengin sugih biyen nalikane ning kayangan wis tau dadi wong sugih ya wong wedok ayu man araman iki wis ora gambar-gambar rekep ora muru alamat monggo aku bali kudu bareng karo Semar yen ora tak rudo paripeksa ora gemuran negara ku bener mulupun kowe kudu manut ayu ana wong rembukan ruwet dinyang mirasi ora gelem patang ibu yo ngagi mikir-mikir gocak les semene gambar bae dipoto janglese online por sing jenenge wong ngruwat kuwi mau ora gampang wakil nyong mah wani nyong tekandani ora gampang kudu wis resik lahir lan batine laring tata lair yo sing resik batine yo sing resik pirang goro gelem prihatin tapa japa srana resik lan gentur tembunge wong kuno kuwi mengkono tapa siapa mah tapa kuwi ngurangi dahar ngurangi sarit aja ngumbar hawa nafsu jalaran wong nek uripe mung ketungkul ngumbar hawa nafsu kuwi gampang kecemplung mring juranging kasengsaran ya ora ning nek menungso kok gelem nyengker marang ngubali hawa nafsu nistaya bakal cedhak marang kanugrahan apa teman? Apa? Siapa sih mak? Jopok ini manem baik ngarasane Gusti lumantar agamu kapercayaanmu sing rinasu. Wis salate sing ketol. Timbang wektu aja nganti keri. Dina jemuah kowe kudu jemuahan. Yen duwe kekarepan direwangi tahajud. Lan sak panunggalane. Yo. Wis bisa? Aduh, iki kakung bae. Kuwi nggo ngresiki lahir batin. Srana kuwi piranti sregep sinau. Sinau urip, sinau nglatih kesabaran. Sing angel ki sinau nglatih kesabaran. Wong anggaran ditirakat kuwi biasa ditodi karo kesabaran. Bara-bara sih mau. Jolon tetep lombo jane sine kumpule jam 1. Nang ditakon jam 9. Tekanin tengah siji to Mas. Nunggu sing dhewe bilik. Nunggu biasane telat dadi teplon. Dadi sing ditrik kira-kira bocah sing telatan ya, Mas. Kira-kira urung budal kan sanggar omong nape ya wis nunggu nang depo. Men lagi mendes ya ngono bodoh. Mau ngerti telepon, bapak nang endi? Nang kamar ibu. Ibu nang endi? Ibu karo bapak. Lagi ngapa? Bu titipi. Padahal dia malah orang wani malah jatuh benar. Wong gede dhuwur wae nendang karo aku kowe sapa sembrono banget. Takon marang aku arep kudu sapa? Patih negara Jurang Parangsu, Patih Tunggul Yaksa, arep ngrutuk paripeksa Semarmu. Yo.
Wataka gelap beli selanak lakune jling-jling. Ora gampang boyong karo Kyai Semar. Betenge ketemu karo Senggono Anggrawani. Padha karo Raden Werkudara Rawani. Guntul aturake dandang-dandang aturake kuntul Gusti. Kula kawiragane. Mustikaning satriya legane ngetias ram toyo amato layang duduk satu tok men-men Bapak Bendoro sampun kagungan rasa boten-botenipun kula niki badhe kepencut kalian ujar becik ulat manise negya tunggul yaksa. Wah, Semar ora bakal kepencut marboten. Najan kono negara Sabrang kuwi mau kek ngiming-iming karo Semar kakang tetep boten kepencut. Kula niki sampun ngrumaosi nek kula niku betah swita kalian para Pandhawa. Patut ingkang kula momongi uripe padha ketuntun mring dalane kautaman kula niki betah. Kejawi menawi para Pandhawa niku pun boten semindak ingkang sae malah ngantos nelesir mring paugeran. Kula nggih boten betah. Mohon seniki monggo. Sareng saya nganggen kula bangun kayangan muri sempurnaning wewangunan. Panjenengan klaturi nglajengaken anggenipun bebetengi papan mriki. Wah, marang Kakang Bayu monggo sidane sampun kandhangke. Monggo. Monggo. Sang beting carita ninggih wonten ing kono pasetran Gondo Mayit. Sore wonten ing mastani kayangan ukir pemidikan. Wonten ing mastani kayangan Gandang Manoring. Papan gawat
liwat-liwat wingit kemati-mati sato moro sato mati jalma moro jalma kemlayu mega mendem ngumpuli wono pasitran godo mayit saged sumiyang kanan kiring paksi kang lumayan ngumpuli sak luhring wono pasitran godo mayit tapi dara pindhaning kaya kukila kenging ring Sinara paring regani wonten ing mriku nenggi ratuning jin setan prikayangan pilih banas pati ngeleng-leng pasrenan jurupurut rono murungi ngelatih metra bagoyo sing lumos kanjeng aja mrikis kaya garangan gini-gini sapu nalika semono nampi saripun ing wayah pandhita ing Sulima nenggi Danyuweng Durna nyara sing kumbayana ya sang pandhita Joko swegapek wadul dhateng Betari Durga Batang kantor sanipun Degya Jaramaya minangka tetungguling para cecetan prikayangan mangkana citra garing kabaring lisan nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu anak kokir kepiye Jaramaya kula niki namung ngaturaken menapa ingkang dados wigatosipun ingkang wayah Pendhita Durna murid matur piyambak monggo enggal dipun dangu esuk Smerena semobang langaruno katine trenggo rapuh sadaningku iya prengkan negara seketer kini tunganing kuwang lero sing wini anco apa tokeng ngayang-ngayang kono supaya mesti kaning jagat raya dewa Bathara jagat Pramudita
Ulun permanake kaya piswane potolon pendhita Durna Mandha Kanthi Raharja nggih. Bocah nembe pangestripun paduka Tandya Petari boten mangke pambengan tunggal menapa parking wayah ngeteraken sembah pangabdi katur kanjeng paduka Tandya Petari Durga. Isya ulun trima kita ngaturna pangabekti aja puji pangestripun we kita tampanono Durna. Kula tampi kula pundi sing dadosaken radaging kajuanan. Ayo enggal matur kalawan Kanjeng Ibu apa sing dadi penyuwunmu. Mesti arep dipinangkani Durna wis akeh tandha buktine. Sapa sing gelem ngangsu kawruhe Betari Durga arep dadi wong ketrima. Wong mlarat iso dadi wong sugih. Paune ora becah iso dadi wong cara. Apa penjaluke bisa kelakon ning ya kuwi kelakuning penjaga saranane pangorbanan. Serba sugi mawa beya Durna. Sesuk nek wis titimangsane bali ana ngalaming kelagengan. Ora kena mlebu ana ngalam kasuwargan kudu bareng karo setan. Bareng karo bangsane jin sing mau nembok suwuni. Durna aja wika-wiki nggonmu matur kalawan Kanjeng Ibu. Bang wetan wasoma amboran jang rawi paraso micil bunga-bunga paning ponseng ukir kakarso madani jagat royo wajah sedatune Suwanipun ingkang wayah wonten ngarsanipun paduka sampunipun dipun tampi sampun parangipun nggih ngaturaken kliman. Sampun boten paja-paja panjenengan menika. Sasubang Betari Durga ing kados ibu kula piyambak. Upami kula menika nandhang kegilapan ing panjenengan maring terus dhateng kula lan paring makulaken paring pitutur. Upami kula menika nandhang kalih ibu ingkang paring makan. Upami kula menika niku ibu ingin maring apa penyuwune pendhita Durna mesti bakal tak turuti. Watone kowe manut karo aku ya Durna manut. Oh manut iki kepenak. Nggih manut. Manut ibu. Kula menika mboten badhe nyuwun menapa-menapa mung badhe atur palamuran kan panjenengan. Panjenengan menapa mboten rumaos. Nelangsa penggalipun. Nelangsa sing kepiye? Sae paduka menika garwanipun Bathara Guru. Bener. Aku garwane Bathara Guru. Ning Bathara Guru menika badhe wonten ing ngembari pangwasanipun. Sapa sing mani ngembari pangwasaning Bathara Guru? Semar Badrana ya badhe bangun kayangan. Niku. Lah mangke menawi Semar bangun kayangan niku sami kemawon jongkeng keprabone Bathara Guru jenengan. Tujune kemanto. Wiwit kapan Semar kok wali-wali megang jongkeng keprabone Bathara Guru? Kapan Durna Semar wani jogi keprabon? Iki sampun sawetawis malah para Pandhawa menika saged palmoten mriku. Wantadewa, Werkudara, Janaka, Nakula Sedewa, Bathara Kresna sami mriku. Nyenggoyo karo Semar. Firmanten Semar kebatut.
Anak konggir kabeh baju barat sing lemo digendong, sing picek dituntut. Ayo padha jumujuk. Nunung karangku mangken Semar bangga sembadane putih rampungi awak. Sertane palombang bening oh sekar jeneng bangan oh mapaikan sari-sari oh Pindo taman ngarego suka Konggaling putih mandiri Nek Juni pripun Kakang Durna seniki lega rasik manah kula Dek Kami tanggen kula menika atur palapuran kalian Betari Durga. Wah, saestu dipun tampi atur kula. Jamak lumrahipun. Nek Betari Durga menika kemrungsung panahipun nami Bathara Guru menika. Badhe dipun kembari yanggenipun kagungan pangos tunggal wonten ing Kahyangan Suralaya. Lah panjenengan matur napa? Semar arep gawe kahyangan. Gelar bendera Kahyangan Karanggenggeng. Oh nggih. Lah lajeng Mboten mokal nek Betari Durga niku kepyake para jin, setan, prikajangan, lilu, panas mati, lek-lek, balu kacangdak, sundel bolong, marudaya. Titik mungil. Lisus deger. Batur kepet. Rong aspat saya. Lan para jin setan ingkang ketika gegirisi. Wewe gombel ki wonten yang wewe gombel. Nah. Mila Dek Juni, kula niki sampun bingah. Candhange kula merjaya kaliyan Semar, perjaya para Pandhawa, niku mboten usah kulawe tangane ning entuk gawe. Niki sing jenenge cara wong golek iwak niku kena iwake ning bening banyune. Sing bisa kelakon ning ora kisruh. Enggo srana nabok nyili tangan. Nah, niku mana keteker. Jane Durna niku sing ibarate kaya wong balang. Nggih kula sing balang. Sing dadi watu niku Betari Durga. Leres. Sampan seneng adu-adu. Nah kangge mulyane wong Kurawa kok ya. Ya ora. Nggih. Ning napa mangkir mboten nagih para jin? Nggih nagih. Nek para Kurawa mukti bencang nami sampun pecah, monggo ngaturi sareng-sareng sareng kalian para jin setan prikahyangan wonten neraka. Nggih. Apa mboten wedi mangke diombong karo geni panas. Mboten usah mikir ke sing bencang seniki mawon. Malah keten neraka niku balane wong ayu-ayu. Wong wedon ngacake padha ning neraka amit wong wedon niku seneng goro. Nanti kan sinden-sinden ngencang nang teng neraka. Kang lombone sing lanang nika. Ya, nika. Nika anggere wong sinden iki lombone sing lanang ngencang uripe teng neraka. Disuntuk saking wadonan dumugi buntunan niku. Ning angger sing gelem nglomboni sing lanang. Ning angger warang kono sing ora gelem nglomboni sing lanang uripe ning swarga.
Swarga Bandangan SD. Swarga Bandangan. Ngaten Kakang Tuna. Mulane ya mau mengisi urip, ya padha mertobat. Mertobat kok kongkon Betari Duga. Kan dari padha mertobat nek sedhi suntuk saka kene. Coba beli kae larang-larang lumrah. Supaya apa coba ya. Ya sing padha seneng garap deh. Ora kacili-cilitan. Ya sek Juni, mangga. Bumi goncang gancing kumalodoku ontor ketuk winalik rasane ngatiku man kaya ngenteni kumambaging watu item kaya ngenteni kumeleming para gabus ning apa boyong Semar ki abote kaya apa kok ora enggal bali mongko ageblek negara rasane mendho saya ndodro inggih laras paman sesudaipun boyong kan Semar Badranaya ampun maiben nggih boyong Semar menika mboten gampil. Ora gampang kepiye? Ketenge Semar wonten satra dedegung luhur. Godhek wong simkare dodo. Segala apa sing tarangan rawat dhewe, jangkah dhewe. Paratenaya so gembang gedhe dhuwur kaya aturi paman tunggal aksa jane wong gedhe dhuwur sing mabeng arep boyong Semar sapa kowe wah warek Kudara aku kowe sapa Nalindra jurang parangsa Prabu Kliwantaka jaluk Semarmu arep jaluk Semar aku sing taming kudu ora kuluna Semar longgo lu diramu dadilan patimu
peng menten rasa membor yang rawi rasa micin Bima Sena marang Kakang sampean menawi kebacotan dengan Prabu Kalimantaka menika mboten teges kula niki nyepeleke kekuatane panjenengan atau panjenengan mboten wantun awit niku sanes sak lumrahe Nalendra kudu lumrahe ratu mas sanes pun kula mawon sing temandang Semar sing temandang sing ati-ati maraku percaya karo Semar Kakang seksa kura rupa resekena lendro apa enggak lagan layak begegei gitu kowe Prabu Kalimantaka mapan kemronya Tomar aku mbutuhake tenagamu semojo kono negaraku ora-orane tak piloro yen kowe manut opalane wong manut kowe njaluk Prabeya Pira tak turuti aku kuwi ora gadah kontrak saka tanah Jawa kene kowe kuwi lek nglakoni negaramu ora trep jalaran kowe dudu ratu lumrah kene manut kowe sing manut ora usah kontrak saka tanah Jawa kowe manut ora iso mas kowe ora manut karo aku longgo sing dadi ludiramu situasi banyak makanya gue mah ayo tutek koyo mercon teman pasir enggak ludirane Kiai Semar Kang Bawon sebulane bapak nek wis gelem temandang ki ampuh yo Kang sing aku melu ngurusui enggak wetenge laras wis mau ditunggu mandang kasih militer mandang kayak baru aja mas yang pikir nggak melu cekik kira apa ramane biaya nggak itu berbuat gitu mungkin kayak gitu kontal kok yang tiru malah katok kesukaan malah mau diperepet jahat temenan bangga nyong drama Semar wis sing atase biaya sepuh ning sehat teh ya megak kedua kayak wah, tapi selonjor ngati-hati karena mana aki ngetrik opo ngake kepiye carane ratu kita iso kasoran moya mayu kasulun ngomong sasal bumi balik sasal angin balik angin Prabu Kalimantaka babar negeri Jamus Kalimosodo apa ke Mas Jamus Kalimosodo aturke karo sing kagungan Bon niki darah puntang iki kagungane Ojriko Samono Lablis lanak lagune
Semar aku nyebut ora trimo. Kowe bandarake Gusti Bayu nyotope wong sepi tanding ngono aku Mar. Tarito Kamperbawan kunjungipun Kira Semar Pati Degya Tunggul Yaksa babar jane wujud Pusaka Ngamarta payung Tunggul Naga. Iya. Bombong temen kowe, Tru. Iki bombong duwe wong tuwa sehat. Setone kaya endel digebuki pas-pasan lakune niki nyatane ngatasi buta gedhi kaya iso babar dadi payung niku. Payung napa, Kyai? Iki payung Tunggul Naga. Lah wau niku jamus sapa? Jamus Klima Sadana sing arani kalimat syahadat. Wong padha eling. Nah, sholat tatan hanganil fasi wal munkar sejatine sholat ki mau kanggo nyegah tumindak ala lan mungkar. Nah, niki. Payung Tunggul Naga wong urip iso dadi pepayungan ing tumraping para kawulodasi ora kena beda-bedake adab asluhring derajat sugih melarat kabeh kudu diayomi. Pada kenal lah istilahnya. Ramane ndak temanteng iya. Payungnya niki darah payungnya darahnya. Mar, aku ora bisa urip. Yen ora bareng karo Kakang Prabu Kliwantaka, yen ora bareng kawan Paman Tunggul Yaksa, Mar. Aku ngerti kowe wong waspada, kowe wong waskita. Badarna kaya wujudku maune. Kowe ora tumbak kowe. Ramane asal temandang wis pokoke ceket-ceket. Dayeng kaya ramane mesti mulur. Apane kok wektune mesti mulur ning ramane bisa pas. Ya matu akeh tumbak Kyai kala-kala ning iki ana wektu. Kamu apa? Para jin arep padha ngamuk. Wani karo jin. Lah asal turu kaya wani. Nyebut ora trimo. Kok nyebut ora trimo? Sing mbok ora trimane kuwi apa? Dari kakek para jin setan mriki yang tekan kene iki karep apa? Wani ngembari panguwasaning Bathara Guru. Wani lo karo dedapur aku mung jajate wong Sudra Sampali. Jajate Ponokawan. Uripmu Wirkoso wanine bangun kayangan. Wani-wani ora bangun kayangan papaning para dewa. Ning bangun kayangan kapribaden. Murid bendaraku ketuntun mring dalane kau tau. Goro mati dene aku. Mor dikapaken namor kawang isor bruk. Aja mor alah ora sae. Aja mor alah ora sae. Aja mor. Ora pipimu. Pipiku sing kuwi gawat remot. Pamanku wis ora kuat ngayoni. Iki diladit kon ya dadi operasi. Mula-mula kowe. Aja mor. Aja alah ora. Lu kok sing dicekel kok kene? Alah ora penyong ngelut bebas. Ngantem apa-apa. Bebas pokoke. Kurang ajar. Gumune nganteme kok yo milih gumune. Kula niki mboten ajen perang mboten lho. Sembrono Bang, kula niki wong kalem koyo niki kok. Ngantem napane? Kurang ajar banget. Kalau ngantem apa yo dodo sak pengisor, apa yo dodo sak pendur. Sing diantem lho, gon kene iki lho, Tru. Oh, nek ora ngerti peraturan kompor lah. Kudu muhrime iki aja diantem iki kene. Oh kaya niku. Iya Petro, apa wani ngantem wong ngemek lho ora kena kok. Jembok ora kena kok. Wani-wanine. Weh kan, wani-wanine. Tur esi bibi. Ya pangladit gore paman terus kepriwe. Ya nek aja wani-wani ngene bibi iki. Aja ya Tru, aja. Dosa kok iki matine nang neraka, tangane digethok. Oh, awas. Wani-wani kayak gini. Kok kerep temen kowe, Pak?
Ora uman. Jar kunyung golek dadi Dimas arep melu bae. Bapor. Suka-suka kenduren Bibi Durga. Nyong ki anu mbatu ramane. Oh. Ramane mung Durga kuwi anu gemang anu moh ora kepriwe-priwe. Ya kuwi ramane arep prei. Ramane anu bar kopras. Wis ora gerem gelut karo Durga. Ngelayani Durga sejenah ora mampu. Kompor. Ramane ora mampu wong nyung perang betek yang nyong kan Dimasmu nyong. Nyong pengen kamu ora sawerna-werna rek. Aja warna-warna. Nyepelak tenar iki nyong kan. Kelangel golek kedu malat setane pada banyu. Dikroyok Ponokawan ora wani. Kumune Ponokawan jebulane ger perang gelem giliran. Asal tunggal rombongan iki gelem giliran. Unike Ponokawan kuwi nanging upamane biasane Semar sing perang upamane Semar ora kober, ora ditenaga pasar nari Bawor. Bawor wis marem pasar nang Petruk wis marem. Nolo gareng arep temandang ora uli. Kok kumune kok pake. Ini kok jenenge wong rukun niku kaya niku. Kenapa malih sih keluarga? Iku tune sing rukun. Nengal bareng. Menis bareng. Jenenge keluarga. Iku kaya niku. Nek kula niku. Kula niku gitu. Wadah-wadah niki. Alah, saged. Ana wong tuwa kewirangan kok jegegesan kaya ngono aja teman-teman diamuk kowe kudu sing rukun kaya wong pedho wae. Warekutara pirang Pendhita Durna niate murungake Semar kok Semar bisa mbangun kayangan korek-korek gasan. Yo! Orang Inggris, yo, aduh yo, darah banget ya, oh, yung. Wancine wis paripurna Bima Sena purnaning lakon Semar bangun kayangan mugi saged dadosa daya tumraping desa Tanjung Kulon Kecamatan Kajen Kabupaten Pekalongan ing adicara bersih desa sedekah bumi utawi tasakuran dayane para warga masyarakat lan sedaya para panitia mugi Pak Desa Jonjang perangkatipun tansah pinaring panjang yuswane murah rezekine slamet donya lan akhirate amin Allahumma lan ugi papan mriki dadosa papan ingkang tata titi tentrem gemari palojinawi baldatun thayyibatun warabun ghafur amin Allahumma pungkasane ngatur kula bila Jaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sampak belok bareng